Marampong Candraniro. Lagi Audi atur nuhun saben dina rasane karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan tangan mangkut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku koyo ngapa nasu kabeh iso sakit coba mencucu karena sayumu dadek hatiku oh banget dosa yang ngapunten saestu yen diri saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal entuk sayang urip bakal koyo seneng kubra aku bakal setia ora mungkin berdua matur suwun sampun nganti saben dina Asmo Saputro ada Pelangi Audio Production sing asli enek gambase bos khas Bosa Putra Bintang Lightning terima kasih Ayuku ya Mbaknya sampai nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecut emang aras bagusmu karo atimu rungokno tembangan manisku ayo ku sayang ku sayangku nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane iya tresnaku ora bakal tur sayangku ora bakal